Oh, aina Ali bin Abi Thalib. Nindi Ali bin Abi Thalib. Fakila mongko den ucapake huwa yastaki aina. Dia itu mengeluhkan yakni sakit matanya, kedua matanya. Farsalu ilaihi, maka para sahabat mengutus kepada Ali, yakni mengutus utusan fautiya bihi, maka Ali didatangkan nggih. Didatangkan di hadapan Rasulullah SAW. Digowo keadaan sakit mata. Jadi sedian Ali pada waktu itu sakit mata. Fabasaka fi ainihi, maka Rasulullah meludahi kedua matanya didoni. Mulane saiki ditiru-tiru wong sing rondo gayane wali iku. Gayane wali iku murite didoni. Kadang dikon mangap didoni ben entuk ilmu laduni. Jus. Lah idune Rasulullah ben idune dhekne yo. Piye Rasulullah iku wis dinas masuk surga, wis dinas ya masuk surga. Bahkan sahabat sing dinas masuk surga yo gak nyontong ngono. Lah sing dhekne zaman saiki yo gak ana nase mlebu swarga lho. Ngidu murite didoni ben pin ben pinter ya entuk ilmu laduni. Lho, ngono iku ya perlu dipikir, ngene perlu dipikir. Iki kan Rasulullah ngoten lho. Rasulullah diiduni matane. Iya, nek cara ilmu kedokteran nek ngantek idune ana penyakite, meneh saiki corona ngene iki malah ya. Iya ta nek penyakite nek Rasulullah mboten. Benten, maksudnya iki konteke niku benten. Sahabat Nabi termasuk Abu Bakar fil jannah, Umar fil jannah, iku wae mboten nyontong ngoten. Sing dicontoh ilmune, sing dicontoh hadis-hadise, prilakune Rasulullah mboten prilaku-prilaku sing ajaib-ajaibe niku sing dicontoh. Yakni sing misale ngidoni mboten patose dicontoh. Mungkin nonton masalah ruqyah benten-benten kiamba enten anune enten apa perinciane kiamba. Tapi mboten terus didoni ben pinter ngono mboten nonton. Lha iku sahabate Nabi ku nek pancen ilmu ngono-ngono sahabat Nabi diklumpukno didoni cangkeme kabeh karo Rasulullah pinter kabeh ora usah ngapal-ngapalno malah penak. Utawa ilmu sakti ya, utawa ilmu sakti. Misalnya saiki trimo dikeki ombenan terus dibacok ora apa-apa, lha kepiyen ape perang sahabat Nabi digawe ngono menangan terus. Ya kan ngono. Heeh, nyatane mboten won, mboten wonten. Nek mboten wonten berarti ya ihsannya lebih baik ditinggalkan. Nek wong bertauhid wis ora ngarah. Maksudnya iki secara umum masyarakat dikabari sing lebih baik itu ditinggalkan dulu terus belajar agama. Nek wis belajar agama gak kok apike ditinggal ya wis ditinggal tenan ngono. Yo, di gemblengan. Jadi kemudian ono ceritanya Rasulullah gemblengan misalnya apa perang, gawe pasukan berani mati misalnya ngono. Mboten wonten. Mukor dijanji surga itu yo dijanji Said. Nen? Okay.